Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-muttasifu bi jami'i sifatil kamali mukhtassa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-basyiru liman ittaqa wan nadhiru liman 'asa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil mu'jizatil lati la tustaqsa wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi al-fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfiratin wa ridwan ya Hannanu ya Mannan ya Rahimu ya Rahman ya Daimal Ihsan. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, ulama'an al-a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh dan bini sepuh yang ditakzimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya, baik sipil, TNI dan Polri, tokoh-tokoh masyarakat yang sama-sama kita hormati, rekan-rekan panitia, adik-adik santri, bapak, ibu, jamaah sekalian. Kita sesungguhnya bukan orang dunia. Sampeyan ki asline duduk wong Gresik, Anwar Zahid iki asline duduk wong Bojonegoro. Tapi kula sampeyan ki asline wong swarga. Sebab keturunan swarga yaiku turunane Mbah Nabi Adam alaihis salam. Dadi masya sampeyan lahire nang Gresik, sampai saiki sampeyan sik kena diarani wong swarga. Soale sampeyan turunan swarga. Ana wong Cina lahire nang Surabaya. Ya, sampai saiki ya sik diarani wong Cina. Masya lahire nang Surabaya, sik diarani wong Cina sebab keturunan Cina. Kok gak nyaut ya? Wong Kembangan ki subhanallah sing wedok wayu-wayu. Cuma oon. Kari nyaut ngono gak iso nyaut e kok. Aku mau lak gawe contoh sih. Ana wong Cina lahir nang Surabaya. Sampai saiki wong-wong lek ngarani ya sik wong Cina, aku mau ndok kono ketemu wong Cina. Padahal lahir nang Surabaya, sik kenek diarani wong Cina sebab keturunan Cina. Ana wong Arab lahir nang Gresik. Ya sampai saiki wong-wong lek ngarani yo sik wong Arab sian. Mas yo lahir nang Gresik, diarani wong Arab sebab keturunan Arab. Lah sampeyan niku mas yo lahir nang Gresik, kenek diarani wong swarga sebab sampeyan keturunan lha bose nyawang arek loro sing teko kari iki. Niku yo ngono teko kari kluyar-kluyur. Nyaut to sayang. Paham mboten maksud kula? Jadi sampeyan niku masih lahir nang Gresik, sampai saiki saya kena diarani sampeyan niku wong swarga sebab sampeyan keturunan swarga. Lah, iki kabar-kabare Bapak Ibu. Aku krungu kabar iki wis rada suwe. Kula sampeyan iki kabare lho ya. Kate dibalekno nang swarga maneh. Cuma sing dadi masalah carane balik. Ya apa carane balik nang swarga? Soale sampeyan gurung tahu weruh swarga, sik krungu-krungu tok. Nggih mboten? Lha carane balik mrono ya apa? Kaya misale ya
ana wong Cina nang kene terus kate dibalekno nang Cina carane jelas dideportasi melalui keimigrasian tumpakno pesawat balik nang Cina lah sampean iki kate dibalekno nang swarga cuma sampai saiki sampean gurung weruh carane soalnya durung tahu weruh swarga sik krungu-krungu ngono nah iki kebijaksanaane Gusti Allah sampean meneh cek gak bingung balike mrono Gusti Allah bentuk panitia kok kaya gak percaya sih tak omongin Gusti Allah bentuk panitia iki dididik apik dibimbing ditatar karo Gusti Allah lah kok panitia iki membawai rombongan panitia bentukane Gusti Allah iku didadekno ketua rombongan alhamdulillah kula sampeyan iki oleh jatah ketua rombongan sing paling istimewa ketua rombongan sing paling hebat paling spesial nggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking istimewane ketua rombongan kita walaupun kula sampeyan iki wujute nang donya kari dhewe tapi meneh nang akhirat urusane didhisikno dhewe mlebune swarga dhisik dhewe alhamdulillah gak mergo hebate wong Gresik enggak tapi saking istimewane ketua rombongan paham napa mboten kok gak pati semangat ya kula sampeyan niki masih lahir nang donya mburi dhewe metune nang donya terakhir dhewe tapi meneh nang akhirat mlebune swarga dhisik dhewe mergo saking hebate ketua rombongan kita saking istimewane ketua rombongan kita nah, cuma cek katut nang rombongan niku ana syarate pun ngertos napa dereng ya wis tak kei bocoran syaratnya gampang syaratnya cuma dikongkon seneng cek enak ancene digaya enak syaratnya cuma dikongkon seneng man ahabbani kana ma'i fil jannah lagi sing dawuh ya ketua rombongan dhewe aku cuma nirokno sapa ae seneng nang aku monggo wong mau bakal bareng-bareng aku nang swarga alhamdulillah anjene seneng itu luar biasa lho seneng itu kekuatannya dahsyat syukurin salah ket mau mencicili aku kok dikira aku gak gemeter lah aku disawang wong wedok sakmene akeh atik mencicil kabeh asline aku kudu salah tingkah ya apa makane tak getak dhisik seneng iku halo iso ndadekno jarak semua wadoh dadi parek nggih napa nggih iki lho ana jamaah sing omahe wadoh tutuk kene lha apa mergo seneng kok Anwar Zahid seneng ngaji dan sing ngaji Anwar Zahid udah ngaku aja kalau kamu seneng aku punya bukti kalau kamu seneng aku apa buktinya di HP kamu ada aku padahal suami kamu nggak ada di situ lek gak seneng lo masih omai cidek parek yo gak kok kene wong gak seneng jadi lek gak seneng iku jarak sing cidek malah krasa ado seneng iku iso ndadekno kuwecut lho krasa sedep nggih mboten wis kuwecut nyelempit atik dikempit isih duyel-uyel ae anjene seneng mbuh lha nek gak seneng wangi lho krasa badhek wong sing pangan karo wong pakai parfum padahal parfumnya wangi lho sret ngono mayit liwat anjene gak seneng iku iso ndadekno ngabot krasa enteng nah, asline ya tetep abot tapi terasa ringan Allahumma sholli ala Muhammad ana wong lanang seneng nang bojo anjene ya bojo ya kudu seneng lha sing wedok ki lemune 17 derajat kaya iku lho kudu muni kok kate lunga wis ta lah saken ojo disawang iku lek usaha diet wis gak karu-karuan wisan sing jeruk nipis sing pelangsing sing apa tapi anjane potongan lemu masih diet gak karuan ya tetep bunder ser gak ono geretane ngono iku kate lunga sepeda motor itu pak rusak nyilih pake dulur ya kanggo kabeh pake tangga ya tak gak ono
Ono sepeda ontel. Ya terpaksa nggak sepeda ontel. Diboncengi, masya Allah. Peleke iso gulir. Kayak talane gronjal-gronjal munggah mudun, ya diongkel. Peten dengan ya otot bulu sak jempol sikil. Keringet meruntuh sak jagung-jagung. Tepak dalane rodok munggah. Sing wedok lak saken sih. Ya kabotan ta. Enggak kok, Dik. Aku tak mudun ya yo. Gathik. Diongkel, gak krasa. Wis pokoke ngerti-ngerti tutuk nggon dobolen ngono. Wih, kate nang ndi arek loro? Oh kudu ngoyo. Ya wis lah timbangane ngompol nduk kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, seneng itu bisa bikin yang sakit jadi terasa enak. Woi. Dicubit sakit apa enggak? Dicewet sakit apa mboten? Jawab tuh sayang. Dicewet sakit apa mboten? Tapi lek seneng karo sing jewet ya ditokno. Kok gak dicewet mana sih? Wes engko gak mari-mari. Nah, cuma ini dawuhe ketua rombongan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau ana kawitane, gak cuma man ahabbani kana ma'i fil jannah ngono tok. Ana kawitane. Apa kawitane? Man ahya sunnati faqad ahabban. Sapa wonge urip-urip sunnahku. Lho ngono kaitane, gak moro-moro seneng ngono. Artinya seneng kepada Rasulullah itu ada standarnya, ada barometernya. Ngerti kagak ya wong tak ngaji bahasa ngene iki? Ya apa yang ngekek pemahaman wong sing gak pati cerdas iku ya. Sapa wonge urip-urip sunnahku. Mongko wong mau temen-temen seneng nang aku. Nah, urip-urip sunnah itu maksudnya siji ngelakoni sunnah Kanjeng Nabi, loro melu andil. Woi, ikut kiprah dalam memperjuangkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Wis maknane ono loro iku ae, kok akeh-akeh, malah bingung sampean kok. Jadi urip-urip sunnah Kanjeng Nabi itu berarti satu ngelakoni sunnah-sunnah Kanjeng Nabi semampunya, bukan semaunya. Dua, ikut kiprah, ikut andil dalam memperjuangkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Iku berarti wonge dicap seneng nang Kanjeng Nabi. Lek wis iso ngono, baru ada jaminan mlebu nang swarga bareng Kanjeng katut rombongane Kanjeng Nabi. Makane bengi iki ayo diniati urip-urip sunnahe Kanjeng Nabi. Nggih. Hidup ini kan punya tugas utama untuk menjadi orang baik ngono ae. Enggak usah angel-angel sampean. Dikon usaha maksimal dadi wong apik, mergo wong apik iku disenengi Gusti Allah. Padahal nang donya iki ada batasnya. Berapa jatah hidup kita di dunia? Saya mengulang ya, antene ngaji ki yo balan-baleni. Wong kula sing sering ngomong ae lali kok. Apa maneh sampeyan ngari ngrungokno. Sing sampean apal yo cuma kul wae le iku ae. Makanya kadang-kadang perlu dibalan-baleni. Urip yo cuma balan-baleni kok. Apa sing gak balan-baleni? Sampeyan mangan yo mek balan-baleni. Iki napa nggih? Matahari itu terbit tenggelam, balan-baleni nih, sholat itu balan-baleni, mulai niat takbiratul ihram terakhir salam, wis ngono iku. Apa sing gak balan-baleni? Ngombe yo balan-baleni, kumpul bojo yo. Lho sampean maca Quran yo balan-baleni. Mulai Fatihah sampai minal jinnati wan nas, baleni meneh. Fatihah sampai minal jinnati wan nas, baleni meneh. Makane lek aja ana ngaji kok balan-baleni aja atik dilokno, mikire angel. Anggitmu. Sampeyan aja bosen balan-baleni nuturi nang anak, makanya sampean kadang-kadang anak elah sama ngene, ibu lho ket biyen ngono ae lek ngomong. Halo. Jatah hidup manusia itu menurut sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Jatah hidup umatku di dunia ini antara 60 sampai 70 tahun. Ada yang kurang, ada yang lebih tentu saja, tapi rata-rata kisaran segitu. Rasulullah sendiri oleh Allah di dunia ini hanya diberi jatah usia berapa tahun Ibu? 63. Itu kalau dihitung pakai kalender Hijriah. Lek dihitung gawe tanggalan rembulan. 63 tahun usia Rasulullah wafat. Kalau dihitung pakai kalender Masehi, gawe tanggalan srengenge. Seperti kita umumnya usia Rasulullah sampai wafat itu kira-kira ya 61 tahun. Sebab antara kalender Hijriah dengan Masehi, tanggalan bulan karo srengenge setiap tahunnya selisih 11 hari. Jadi kira-kira usia Rasulullah 61 tahun. Saya pernah
membaca hasil sebuah penelitian. Masyarakat Indonesia ini kalau dibikin rata-rata ya secara umum meninggal dunianya di usia 71 tahun. Nah, kemudian saya lihat per kabupaten, daerah-daerah atau kabupaten-kabupaten yang sudah jadi kawasan industri itu rata-rata masyarakatnya lebih cepat meninggal dunia daripada daerah-daerah yang masih pedesaan. Ojo atek guyu, iki hasil penelitian. Makanya pas tak tonton Kabupaten Gresik itu rata-rata masyarakatnya meninggal dunia di usia 62 tahun. Kalau dibikin rata-rata loh. Bojonegoro 115. Sama nek pengen dawa umur ngali omrono. Maaf, ini saya hanya sekedar mancing konsentrasi sampean ae. Cek merhatekno aku. Cek aku takon sih Bu. Umpama iki ya, umpama. Sampean dikai umur sampai 100 tahun. Purun mboten? Ikhlas mboten? Kok meneng sih? Sampean umpama mbek Gusti Allah dikai umur sampai 100 tahun purun mboten? Ikhlas mboten? Sampean iso ikhlas, tapi sing ngramut sampean stres. Iso-iso antar mantu sampean gegeran. Perkara ngramut sampean iso geger. Adek melu mantu wedok sisan. Umurmu 100 tahun, tepak nang jeding kebreset ngeblak gak iso lapo-lapo. Lha wong umur 100 tahun kok tiba, gak kena didandakno pisan. Mangan dulang ngombe nyekoki, ngoyongi sing nanggon. Adek sampean potongane rewel sisan. Kira-kira mantu sampean wedok sing ngramut sampean iku lek ndonga ya apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Wes. Karo ngenteni saat nanti kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hidup ini menjalani proses bertahap. Tahapan-tahapan kehidupan mari kita jalani dengan sebaik-baiknya supaya cita-cita mulia kita bersama diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Prinsipnya manusia itu punya cita-cita yang sama. Sehingga saya berani bilang yang hadir di sini punya kesamaan cita-cita. Cita-cita yang tertuang dalam doa yang sering disebut sebagai doa sapu jagat. Duka sinten sing ngaiti kok diarani donga sapu jagat. Kok gak donga sapu donya akhirat sisan. Doanya semua hafal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu doa mohon kebaikan dunia akhirat. Ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat. Ya Allah, selamatkanlah aku dari azab neraka. Atau juga bisa berarti ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia yang dengan kebaikan itu aku bisa meraih kebaikan di akhirat, yang dengan kebaikan itu aku terselamatkan dari siksa neraka. Ini doa sesungguhnya solusi alternatif sekaligus jawaban dari Allah. Ketika di ayat sebelumnya digambarkan wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ketika banyak manusia, kalau kita lihat asbabun nuzulnya ayat, orang-orang yang pergi haji dan umrah itu kalau di sana di tanah suci ketika berdoa kepada Allah kebanyakan yang diminta hanya urusan dunia saja, maka di akhirat dia nggak dapat bagian apa-apa. Sehingga diluruskan oleh Allah, kalau berdoa itu mbok ya jangan begitu. Mbok ya itu bahasa Indonesianya apa ya? Wis pokoknya paham lah. Lek ndonga yo ojo ngono. Ojo cuma njaluk donya tok, sing komplit, sing lengkap, sing sempurna. Minta kebaikan dunia, minta kebaikan akhirat. Emang faktanya kan begitu. Coba Bapak Ibu yang udah pernah haji atau umrah, jujur ya, tahu kalau di sana tempat mustajabah. Kebanyakan penjenengan waktu berdoa di sana yang diminta urusan akhirat apa urusan dunia? Gak jawab, gorong tau merono. Jawaban sayang, nek sampean semangat kok aku semangat ngajine. Ya wis, nek sampean gorong tau merono, biasane lek ana tangga sampean ta dulur sampean kate berangkat umroh ta haji, sampean nak suka nitip donga. Nggih napa nggih? Niku penggaweanmu nitip ngono. Mbak, sampean kate berangkat umroh Mbak, kono mandi, tolong Mbak sampean dongakno aku. Biasane sing sampean titipno iku donga urusan akhirat ta urusan donya? Ya ngakeh urusan donya. Njaluk ditongakno penyakite cek nang waras, anake cek nang lulus, oleh pekerjaan cek nang payu rabi, dagangane cek laris, sing daftar nang CPNS iku cek keterima. Wis pokoke urusan ngono-ngono iku lah. Durung tahu ana nitip donga tanggoe kate berangkat haji, Mbak. Aku sampean dongakno Mbak, ya muga-muga cerewetku waras. Penyakitku iki lho, tukang ngrasani wong, sampean dongakno ndok kono muga-muga waras. Aku lek ana wong oleh rezeki ngono ku iri, ana wong tuku mobil atiku ya panas. Sampeyan dongakno Mbak ya, muga-muga waras. Apa maneh tepak arisan aku weruh kancaku nang gelange renteng-renteng ngono.
atiku panas ngono mbak sampean dongakno nduk kono muga-muga waras gak ono ngono iku akeh-akeh sing dijaluk ya urusan donya nggih napa nggih nah, makanya diluruskan sama Allah jangan gitu kalau berdoa yang njaluk donya akhirat sing apik. Nah itu doa juga pelajaran berharga buat kita bahwa setidaknya masa depan manusia itu ada dua secara umum, ada masa depan fid dunya, ada masa depan fil akhirah. Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatiin aku dong, ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi, ada masa depan sesudah mati, ada masa depan sebelum mati. Ono masa depan dunia, ono masa depan akhirat. Jawab sing banter, jujur, semangat. Kapan gak ngono ngajiku dilu tak dongani boleh. Ayo bapak ibu jamaah dulur-dulur, sampean lek tak ngomong masa depan, tak berpikir tentang masa depan yang terlintas di benak sampean, sing kepikir oleh sampean itu masa depan sesudah mati atau masa depan sebelum mati. Sing sampean pikir masa depan sak marine mati atau masa depan sak durunge mati, masa depan akhirat atau masa depan donya. Nah, seneng aku lek jujur ngono. Makane pantes kalau sampean disindir ambek Gusti Allah, bal tu'sirunal hayatat dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan kebanyakan manusia itu lebih memilih dunia daripada akhirat, lebih kesengsem dengan kesenangan dan kenikmatan dunia daripada akhirat, lebih mementingkan urusan dunia daripada akhirat, lebih memprioritaskan dunia daripada akhirat, pada lupa kalau akhirat itu lebih baik. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik, akhirat itu lebih kekal, akhirat itu lebih abadi. Pangapunten, wong kembangan rata-rata luwih milih donya timbang akhirat. Ayo sekarang dibuktikan ya, dibuktikan. Donya iku simbole bayaran, akhirat simbole ganjaran. Iki gampang pemahaman ngono ae. Donya simbole bayaran, akhirat simbole ganjaran. Ayo sampean pilih ndi, ganjaran ta bayaran? Ayo ngapunten. Wong kembangan luwih seneng ndi? Duwe anak sing pinter ngelek ganjaran karo duwe anak sing pinter ngelek bayaran. Cara kembangan, ukuran keberhasilan dan kesuksesan, orang dikatakan berhasil, orang dianggap sukses, itu ukurannya pinter golek ganjaran tak pinter golek bayaran. Oh jadi ngomong dua-duanya. Ayo sampeyan umpama saiki lek jawab dua-duanya. Sampeyan misale duwe anak wedok perawan, oh wayu seru, wayu sing jelas gak kaya ibuke lah, wong ibuke burak ngono. Anake sampean perawan wis wayu temen, terus dilamar arek lanang loro. Sing siji areke pinter golek ganjaran, sijine areke pinter golek bayaran. Sing sampean trimo dadi mantu sampean diolehno anak perawan sing ayu mau, arek lanang sing pinter golek ganjaran ta sing pinter golek bayaran? Ayo ngomong karo-karone. Ledeh anakmu. Mesti luwih milih sing pinter golek bayaran. Hoi. Jawaban to sayang. Wong kembangan luwih bangga ndi duwe mantu dadi ustad karo duwe mantu dadi pejabat? Bangga ndi, seneng ndi duwe mantu santri karo duwe mantu pegawai negeri? Jangan ngomong santri ku lamis. Ini maaf banget, kesalahan besar masyarakat kita yang rata-rata kepingin anaknya jadi pegawai. Makanya lek tepak pendaftaran CPNS yang ini masya Allah sing melu sampai ratusan ribu, padahal sing dibutuhno kadang cuma puluhan ngono. Lah wong tuwae yo setel saking kepingine anake keterima iku mbok biayai piro ayo gelem, kadang sampai jual tanah. Wonten mboten? Ono wong ngomong dhewe iku mau. Dikira kalau udah jadi pegawai terus jaminan enak. Ini kesalahan kalau menurut saya. Maaf. Aku ya rada tersinggung. Sampeyan luwih milih pejabat timbang ustad, aku tersinggung. Sampeyan luwih seneng pegawai negeri timbang santri. Loro ati aku. Soalnya aku santri. Pokoknya kalau sudah menyangkut ustad santri direndahkan, diremehkan, loro ati aku. Lo ngapain sampeyan lebih pilih pejabat daripada ustad? Pilih pegawai negeri daripada santri. Seneng mantu pejabat timbang mantu ustad. Duwe mantu pejabat emang sih keren. Iya keren. Priayi kok mantune, priayi ambune wangi melinti berdasi. Gowo koper, kantoran. Padahal nuwun sewu mohon maaf, gajine lho piro? Bayarannya per bulan lho piro? Paling 5 juta. Ngono leh mbangga-banggakno nang arisan diceritakno. PKK diceritakno, nang pengajian ya diceritakno. Mantuku sing nomor loro iku pegawai negeri angkatan tahun 94. Biyen iku dinese nang Menganti. Tapi sekarang tahun iki saiki pindah nang Kebomas.
Sing mantune santri belas gak tau dibahas. Digawe kongkon-kongkonan ae. Padahal mantumu sing pegawai negeri, maaf paling gajine 5 juta, per bulan bayarannya 5 juta. Lah mantumu sing santri gelem ulang ngaji nang TPQ nang madrasah diniyah walaupun tanpa gaji. Terus gelem kerja serabutan, mbok jual nasi goreng, nasi bebek, mie ayam, bakso, pangsit, tahu tek. Gak ada izin. Wong santriku gak patek duwe izin. Yang penting halalan thayyibah, artinya gak duwe izin itu percaya diri, optimis hidupnya. Kulino dididik rekoso, kulino dididik soro kok. Ya anjene penampilannya ya rada morot-model ngono iku. Tapi kerja serabutan gak ada izin, gelem. Lha iku nek teparo dok rame yo nasi goreng, mie ayam. Suwengi soalnya 500.000. 10 dino kayak 5 juta. Saulan 15 juta. Mantumu sing pegawai negeri 5 juta. Iku durung karuan halale, ayo. Kadang ndak cukup. Sing santri 15 juta. Ustaz 15 juta. Ya apa maneh ustadz model kayak ngene iki? Gak kepingin dah. Ana sing ngomong, lek ustadz model ngono iku ya gelem jenengan. Lho kok sampean remehno? Iki lho, bal tu'sirunal hayatad dunya. Anjene iya, rata-rata luweh kepencut karo donya tinimbang akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki maneh. Iya. Maneh. Bapak misalnya sampean dijaluki bojo kan gak omah. Omah ket biyen ngontrak ae, gawe omah dhewe pokok ya. Terus punya rencana bangun rumah yang nyaman, yang layak huni. Atau punya rencana katanya gak omah anak. Itu yang sampean planning, sampean rencanakan, rumah yang akan ditinggali selamanya atau rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Loh, lah gak ngomong maneh. Ngene diarani oon ngamuk. Para oon-oon sekalian, jawaban, sampean misalnya mikir kate gawe omah, rencana kate gawe omah, iku sing sampean rencanakan, sampean pikir omah sing kate dinggoni sak lawase, tak omah sing kate ditinggal sak lawase. Omah swarga ta omah donya? Lah iku jawaban jujur jenenge. Seneng aku. Harusnya dua-duanya. Sing bener lak ngono sih. Ya omah donya ya omah swarga, ya duwe omah nang donya, ya duwe omah nang swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo dijawab. Omah donya karo omah swarga niku luwih apik endi? Omah donya karo omah swarga luwih apik sing endi? Lebih indah yang mana? Lebih megah sing endi? Lebih mewah sing endi? Nah, tapi anggaranmu akeh endi? Ngapunten, ini kesalahan kita. Padahal kita tahu rumah dunia itu rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Kalau sudah ditinggalkan nggak ada gunanya, nggak ada manfaatnya, nggak ada faedahnya, nggak bisa menolong, nggak bisa membantu, dan nggak ada yang dibawa serta. Mati gak katut. Bos elek cara kembangan gini ono tradisi, wong tua katanya mati terus peseneng anake. Nah, menelek bapak mati tolong nak yo, lemari sing apik katut nang kuburane bapak. Cendelo sitok ae gak katut tok. Masih omahmu iku pintune teko kayu jati yang paling apik, kayu jati kualitas tertinggi, kualitas terbaik, jati Bojonegoro. Antene iya wek. Ngomong kok. Tebele lho 70 cm. Sampeyan mati, iku pintu digawe papan kuburan sampeyan. Gak oleh sampe anak-anak sampeyan. Pak Mudin ku nek ngerayu gak karo-karuan. Nak, bapakmu mati, nak. Iki butuh papan kuburane. Umpama lawang iki ditetel gawe papan kuburane bapakmu ya apa, nak? Engko anakmu lak jawab, "Ojo Pak Mudin, larang iki." Lho terus kuburane bapakmu dikai papan apa, nak? Gampang, tak tukono kayu randu kok. Tukono kayu kilon iki lho. Ngono lek membiayai kok sampai ratusan juta. Bahkan kadang miliaran biaya dikeluarkan untuk rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Sedangkan yang akan ditinggali selamanya rumah di surga, gak mikir. Sampeyan nek ngisi kotak amal, ngisi kotak infak, ngono iku termasuk nyelengi kayak tuku bahan bangunan omah nang swarga, kayak transfer nang kono. Biasanya zaman sing sering lek ngisi kotak amal niku piro? Kok gak isin yo jawab ngono. 2000 iku dibangun omah. Ya oleh paku sitok. Malah nyublesi bokongmu iku. Ayo coba sekarang dipikir. Rumah yang akan ditinggalkan selamanya rumah dunia ratusan juta biayanya. Yang akan ditinggali selamanya rumah surga 2000. Oleh karena itu para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati, dalam hal ini kita gendeng harus ngaku kalau kita itu gendeng. Mbah.
Oleh karena itu, biar nggak terlalu bertele-tele, kita harus adil dan bijak dalam bersikap. Bagaimana menyikapi dunia, bagaimana menyikapi akhirat. Ada petunjuk, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat secara optimal. Prioritaskan akhirat, tapi jangan lupakan bagianmu di dunia. Gelekno akhirat, penting no akhirat. Tapi ojo lalai, ojo sampai lali bagianmu tekan dunya. Jadi ada skala prioritas. Jadi sak polahku itu sampean perhatekno ya. Ya wis ini kudu hati-hati temen ngene. Untungnya panggungnya ndek. Coba panggungnya dokur iki mesti ngomene. Makanya aku wani maju soalnya panggungnya ndek. Gak gawe rangkepan. Wis rungokno. Ada skala prioritas bahwa akhiratlah tujuan utama, tapi ingat dunia sebagai tujuan antara. Allahumma sholli ala Muhammad. tak baleni Bapak Ibu jemaah sekalian, akhiratlah tujuan utama, tapi ingat dunia adalah tujuan antara. Prioritaskan tujuan utama dengan tidak melupakan tujuan antara. Moga-moga paham. Nah, supaya kita bisa adil dan bijak dalam bersikap, kita harus tahu karakter masing-masing, sifat dari masing-masing. Dunia itu sifatnya apa, akhirat itu sifatnya apa. Jamaah sekalian, dunia itu sifatnya cuma mungkin, akhirat itu sifatnya pasti. Jadi dunia ini hanya kemungkinan dan kemungkinan. Kalau akhirat kepastian dan kepastian. Lek dunia ini gak ono sing pasti Bapak Ibu, ngapunten, dunia ini cuma mungkin. Nopo mawon sing kate terjadi mulai malam ini sampai benjing jenengan sedo, mati ngono ae wong kembangan kok sedo kapien. Sedo gaya para kiai wong apik-apik ngono sedo. Lah nek wong kene yo mati ngono ae. Mulai bengi iki sampai meneh sampean mati. Maaf, itu enggak ada yang pasti. Baru kemungkinan dan kemungkinan. Hanya mungkin dan mungkin. Mungkin ya, mungkin tidak. Mungkin berhasil, mungkin gagal. Halo. Mungkin sida, mungkin tidak sida. Mangkane kula sampean lek kate lapo ae dikongkon ngucap insya Allah, kalau Allah menghendaki. Karena jika Allah tidak menghendaki, nggak akan terjadi sekuat apapun rencana kita. Karena ke depan hanya kemungkinan dan kemungkinan. Nang donya nggak oleh zaman ke depan kok ngomong pasti, nggak oleh. Kudu insya Allah. Telung wulan maneh aku kate mantu. Kudu insya Allah tahun ngarep aku kate berangkat haji. Insya Allah wulan ngarep aku kate dandani omah, kate ngrenovasi omah. Kudu insya Allah dan insya Allah bulan depan anakku wisuda. Kudu insya Allah. Karena bisa jadi itu enggak terjadi. Allah tidak menghendaki. Gak iso sama ngomong pasti. Sama ada ngomong. Misalnya ingin aneh sama ngomong misalnya setengah bulan maneh aku kate berangkat umroh. Wis pasti wisan. Wis gawe paspor, wis ngurus visa, tiket wis diisut, pasti aku kate berangkat. Bareng kena corona. Wis tutup bandara, kari maber lho. Mending boleh. Barang wis tutuk jidah kono direhabilitasi, gak iso mlebu. Padahal wis tutuk kono. Makanya nggak ada yang pasti. Padahal paspor wis, visa sudah, tiket wis. Bahkan LE yang di sana wis diboken kabeh terkait hotel, terkait konsumsi macam-macam, terkait mutawif, guide-nya sudah di booking semua. Tapi nyatanya gagal. Paham betul? Itu gambaran dunia. Dunia sekali lagi nggak ada yang pasti. Kadang kita punya rencana kuat, kita punya rencana hebat, belum sampai terjadi kita sudah mati. Halo. Sekali lagi, nggak ada yang pasti. Yang ada mungkin dan mungkin. Makanya Bapak Ibu, sampean misalnya dua anak kelas 6 SD TMI, arek pinter, cerdas, ranking terus, jenius. Ojo lali sampean dongakno. Soalnya anak sampean niku durung mesti lulus. Bisa-bisa pas ujian anakmu di smackdown koncone mati. Taman dua anak kuliah semester akhir nilai IP-nya 4 terus. Dongakno. Soalnya belum tentu anak sampean niku dadi sarjana. Kadang wis mari KKN, mari ngarep skripsi. Pas hari H mau diwisuda. Wisuk wis maca wayu wisan, siap menyandang titel sarjana. Berangkat nang kampus numpak sepeda motor, wanter weng, durung tutup kampus, kurang 50 meter, lah kok ngambung bokong. Nah, bokongnya teleler sing diambung. Ya
Halo, paham betul maksudnya? Loh. Yang pacaran bertahun-tahun belum pasti jadi jodohnya, durung karuan dadi bojone, nggih napa nggih? Enggak ada yang pasti kok. Ono arek lanang ambek arek wedok pacarane 8 tahun. Tir padha irenge, sir padha gendenge. Wong tua padha setujune wisan. Tapi gak sido dadi bojo. Coba ngapunten, coba ngapunten. Ibu bapak, sing saiki dadi bojo sampean niku, sing saiki dadi bojo sampean itu dulu nominasi ke berapa? Nominasi utama? Nominasi pertama? Yang nominasi pertama kayak gak dadine. Weruh. Wong sampean ku nominasi kelima. Kadang pacaran, cita-citane gak karuan, bayangannya gak karuan. Aku sudah seia sekata, sudah sehati, sevisi semisi. Aku adalah dia, dia adalah aku. Wis ngoyok ngono wisan, wis koyok ngono. Dadi bojo temen, tapi ternyata gak pasti bahagia. Jadi nikah, tapi gak pasti bahagia. Kadang enaknya hanya di permulaan ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah udah jemu, gaweane padu, nek geger seru, omongannya saru, wagu, wis gak lucu. Tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu lek anake wis telu, ketok layu. Di sawang malah luwih ayu pembantu. Lebih-lebih lek wis duwe putu, kentekan untu, sing dipasang gigi palsu, dijak omong depan-depan ababe mambu. Kayak sing guyu. Makanya nggak ada yang pasti apa nih sing pasti. Ono wong luwawas gak duwe omah, kepengin duwe omah, ngoyo, kepengin duwe omah, bangun omah, dadi omahe, durung sampai dinggoni lho. Sik tas pasang listrik, kesetrum, mati. Punya cita-cita rumahnya lantai 3, bisa bangun rumah lantai 3, nyoba naik baru sampai lantai 2, kebreset logor, mati. Itu dunia menabung untuk hari tua rencanane. Nanti kalau di hari tua tinggal ongkang-ongkang, di hari tua tinggal nyantai, kan tabungan dapat banyak. Jadi semasa muda nabung untuk hari tua, tabungan dapat banyak. Ternyata belum tua sudah mati. Kadang belum mati sudah kena komplikasi. Karo sembarang panganan sing disenengi, wis gak wani mengkonsumsi. Ketemu sate dihindari, sing dijaluk iwak teri. Kasinen titik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kumat lah, sugo wedang legi njaluk kan, karena udah punya pabrik gula sendiri, kena ginjal cuci darah seminggu 2 kali, nyedaki bojo malah disingkri, soalnya wis kena disfungsi ereksi, masih jamu apa ae puwancet gak iso ta. Donya kok, donya. Hanya mungkin dan mungkin. Sorry. Woi. Yang kerja sama yang tidak kerja, itu menurut sampean dapatnya rezeki lebih banyak yang mana? Yang banter lek jawab. Yang kerja sama yang tidak kerja, menurut jenengan dapatnya rezeki lebih banyak mana? Salah. Lebih banyak yang tidak kerja. Contoh gak usah ado-ado. Saiki saya yang kerja, saya yang ceramah. Sampean tidak kerja tinggal dengerin. Sawangane aku disuguhi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ono degang sampe gedene sawangane tok, tapi aku gak sempet ngombe soalnya aku kerja. Sampean gak kerja dikai sak kotak wis entek ket mau iki kok malah entek sak kotak-kotake wisan. Paham mboten? Malah yang kerja iku nggelekno yang ndak kerja. Kok gak percaya sih sampean? Woi, yang kerja itu nggelekno yang ndak kerja. Coba bapak-bapak kerja pergi pagi pulang petang wis gak karu-karuan polahe ngalor ngidul ngetan ngulon maju mundur riwariwi mundar mandir mobat mapit moncat macet mosak masik morak marik nibo tangi kalang kabut goling kalik golong koming jongkir walik ngamalno P44 pergi pagi pulang petang koyang payangan pontang panting pantat panas benggang begal perut peri pala pusing peringas pengis pelirak pirik pelorak pelorok pendak pendelik peletak peletik penculat prang prung prak prek perengat permut penghasilan pas-pasan penculat pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa. Wis apalku mek kuwi iki angel ra karuan kok. Kadang sampean apal tapi macane cepet ngono kuwi nek gak lambe lincah ra ngira iso. Kakean lombok jare. Dianggap aku murai be. Wis ngene-ngene. Bapak-bapak sing kerja gak karuan niku ngelekno sapa? Ngelekno sing gak kerja, ibu-ibu. Nggih mboten? Buktine lek wis nampa gaji oleh duit dikekno sapa? Iki paham tak gak sih tak omong ini?
Bapak-bapak yang kerja golek duit iku golekno ibu-ibu nyatane oleh bayaran apa duit tekan wong wedok. Makanya ono istilah work shop. Work itu kerja, shop itu belanja. Jadi suami yang work, istri yang shop. Yang work suami, yang shop istri. Jadi yang kerja suami, yang belanja sing golek duit wong lanang, sing ngentekno duit wong apik. Lho nyatane iya kok. Wong lanang klambi telu cukup gawe 3 tahun. Wong lanang. Nek wong wedok klambi 3 lemari. Nek wong lanang 3 biji. Wong wedok jilbab gonta-ganti. Jilbabe tok 250. Sedina metu teko omah ping 7 ganti jilbab ping 7. Wong lanang kopiah 5 riyo ya pancet iku gak ganti-ganti. Lho nggih mboten. Makanya tak wong wedok gak mikir klambi anyar tuku, model anyar tuku, tukang tuku, yo nang tuku yo nang pasar yo online, tukang tuku, yo nang tuku yo nang pasar yo online, sik jahitno barang. Kowe gak mikir, sing lanang golek duit sampe gegere puklek gak mikir. Makanya lek metu bareng ngadek mlaku jejer wong loro, kontras di sawang. Mama keren, papa gak kopen. Iya nih, mama modis, papa jemburis. Mama sih meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Mama mulus kayak lampu neon, papa jebrak kayak sumetan mercon. Gregeten aku. Makanya aja kaget, sampeyan nek tepak mlaku bareng, Mbak, sampeyan ambek boros sampeyan ta. Teganian dikau. Woi. Lah terus. Oh ya. Dunia ini hanya mungkin. Jangan bilang pasti. Ayo lek tepak ana wong duwe gawe, mangane prasmanan ngono iki lho. Aku takon jawaban. Sing bowuh akeh karo sing bowuh titik. Lek njukuk mangan prasmanan akehan ndi? Akehan sing gak bowuh. Iki lho areke kono iki lho. Lho nggih napa mboten? Areke gak ngerti kok. Donya ngono iku, mungkin dan mungkin. Makane zaman niku jodoh ya aja mek ngandano usaha tok, ya kudu ndonga, soalé sing nentokno Gusti Allah. Anggitmu mbok glibeti bendina mesti dadi bojomu. Epret. Katen dirabi kancamu dhewe. Sapa ngomong pengalaman? Sorry. Kalau aku sih sukanya dicintai yang sering. Halo. Makanya sering tak omong no, zaman itu ya usaha, tapi ya kudu ndonga ya usaha. Ya cuma ngandano ndonga tok, Bro. Nah, kalau usaha balas ini. Allahumma duwe kerotok ngono. Cek enake. Niku lak Nabi Isa. Woi. Diterusna tak gak iki. Ya kudu usaha. Ana arek pondok kaya ujian kepengin lulus, kepengin bijine apik. Gak gelem sinau, gak gelem belajar, gak gelem mutolaah. Mek donga karo wiritan, sila motor tasbih ber. Mesti apal kabeh wiritane. Sumyati. Ber. Sulastri. Ber. Sunar saya. Ber. Gak gelem sinau, gak gelem belajar. Iki nomor 1, akeh gak luluse. Nomor 2, mulai gak kira dadi kiai, tapi dadi dukun. Dikir yo wiritan yo ndonga yo, tapi yo ngaji yo. Ya tetep sinau, masih digawe syarat. Aja terus gak ngaji balas ngono. Mulai gak kira aja dadi kiai kan. Kiai apa buka kitab yo masih arang-arang kaya aku biyen tetep ngaji. Makanya aku saiki dadi kiai, tetep iso maca kitabune. Dites karo sing mondoke suwe ndi kon majurene. Ya kaya sampean Pak, pengen duwe anak mek ndonga tok. Bojone anggar bengi di Fatihah. Sing wedok wis jebablah matang-matang. Gak ti apa-apano belas. Dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Oh disebul. Meneh yo ngono. Sing wedok wis lumah-lumah ngene. Dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Waladhdallin disebul. Ayo saged meteng napa mboten? Ya gak iso, Pak. Fatihah yo Fatihah, tapi yo kudu karo dikonokno. Tapi sampeyan aja mek ngandalno usaha tok. Tanpa izin Allah nggak akan terjadi. Makanya ya kudu ndonga. Ada faktor X yang kita tidak akan pernah tahu. Kadang di luar nalar, bahkan di luar perhitungan. Di luar perhitungan. Kanca-kanca kula ten pondok biyen niku nek cara hitungan matematika, iki pantes meneh dadi kiai.
Iki pantes iki ndelok pintere, ndelok punya jiwa kepemimpinan iki pantes dadi kiai. Mulai nguli. Kitabe dikletakno, didemek ae enggak. Mulang blas gak gelem. Padahal waktu ning pondok pinter. Mulai ilang kitabe. Lha wis ngono ku ya malah dadi goblok malah. Enggak goblok ya apa ilmune nganggur. Sak landep-landepe senjata nanti klemprakno. Ya teyengen, Bro. Kaya senjatamu iku lho, umur 40 tahun. Umur 40 tahun gak digunakno. Nguyang nguyut tok. Ya tayangan ngono iku dadine. Wes. Kon gak melu ora aja cerewet kok. Wes. Dunia ini hanya mungkin dan mungkin. Beda dengan akhirat. Kalau akhirat itu pasti. Pasti. Mati pasti. Ayo sapa sing kate gak mati rencanane? Ayo nang rencanakno kate gak mati ngono. Pasti. Kabeh sing teko nduk ngene iki mati, pasti. Sapa sing gilirane dhisikan iku sing gak jelas. Mungkin aku karo sampean dhisik sampean. Utawa sebalike dhisik aku. Cuma lek ditontok tanda-tandane kaya-kaya dhisik sampean. Apa maneh kaos abang iku cepet iku. Wong gak ngerti kok. Makane gak ngrungokno iku cepet iku. Tono saiki wis ambu kuburan wisan. Hidup lagi sesudah mati pasti. Akhirat itu pasti. Adanya surga dan neraka pasti. Makanya kan di Nabi di Mi'raj ngomong gak engko nek waktune cukup ya, lek gak cukup ya ngundang maneh. Wes iki menurut saya luwih penting. Nek ceritane Isra Mi'raj iki kisah wis akeh sing nyeritakno wisan, suwake sing nyeritakno. Kakean wisan. Wong Islam nek gak paham ceritane Isra Mi'raj ya Islam model apa ambean? Iki cilik diceritani kok gak paham. Hikmahe ae, diulet teko hikmahe. Yes. Yo intinya apa sih? Ya ulang tahun sholat lah. Saiki apa-apa ono milate, apa-apa ono ulang tahunnya. Ya, sholat ada ulang tahunnya. Apa itu? Ya peristiwa mukjizat Isra Mi'raj. Ini artinya apa? Sholat itu bukan hanya raga saja nanti, tapi harus juga jiwa. Jadi lek sampean sholat mau usolli Allahu akbar, entul-entul jadi duli-guling tutut, belum bisa dibilang sebagai sholat. Iku sik rangkanya sholat, sik ragangane sholat. Embung. Padha karo ngene nek kelase sampeyan salat 5 waktu iku gak pantes. Salat 5 waktu iku kelas wong Islam anyaran, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, kelas wong Islam anyaran. Nek wong kembangan, salatnya sudah harus 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Ngoten nggih? Praketek potonganmu. Nggih apa? Bengi yang leler tapi yang nguyut tok. Buku catatan amalmu sing bengi tulisannya ya piece of the cur ngono kabeh. Engko ngono engko. Akhirat itu pasti. Adanya surga dan neraka itu pasti. Bukan lagi kemungkinan. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia, pasti enak salawase. Bukan lagi mungkin, pasti. Siapa yang masuk neraka pasti hina, pasti sengsara, pasti menderita, pasti loro salawase. Paham? Oke. Lek ndek donya iki gak ono sing pasti. Lek ning akhirat swarga pasti enak, neraka pasti loro. Lek donya sugih belum pasti enak. Melarat belum pasti loro. Takono sing dongsom-dongsom melarat-melarat iku lho. Lho, sampean pikir wong melarat ngono ku loro uripe, lah sing sugih-sugih ngene iki mesti enak. Lho, sampean aja tersinggung sampean. Sampean lek sugih lungguhmu gak kira nduk kono. Mesti dijonjong dekek ndukur sampean. Ha, mergo sampean melarat ya terima-terima nduk kono iku. Tapi sekali lagi, jangan dipikir sing melarat iku mesti loro, sing sugih iki mesti enak. Belum pasti. Dunia ini gak ada yang pasti. Ning donya kok nggak ada yang pasti. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Loh, jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Gak jeru cetik iki. Donya kok kadang-kadang sing sugih tumpakane Mercy berbes mili. Sing melarat numpak becak lincak-lincak. Sing sugih turu hotel tengel-tengel. Sing melarat turu gerdu guyang-guyu. Sing sugih mangan sate tele-tele, sing melarat mangan gereh iso mendeh-mendeh. Ning donya kadang yang dapat hadiah malah susah, yang kena musibah malah bunga. Ono lho kena musibah malah bunga. Tonggoku dhewe kena musibah banjir itu malah bunga oleh bantuan mie, oleh beras, oleh kelambi, bantuan berdatangan. Lho oleh musibah lho malah bunga. Adek di syuting mlebu TV dada karo guyu. Kena musibah malah bunga. Sing oleh hadiah malah susah. Contoh ya, kayak arek melarat iku. Misale yo oleh hadiah ngapunten, oleh hadiah umroh malah susah kadang. Lapo? Mikir selamatane. Wong hadiah umroh nominalnya paling 17 juta. Lah ngundang wong sak kampung selamatane gak cukup 20 juta sak sangune. Kate adol apane arek iku. Oleh hadiah malah
susah. Makanya sorry ya, nek donya iki wong melarat wani ngelokno wong sugih. Wong melarat wani ngenyek wong sugih. Alah durung mesti wong sugih uripe luwih enak timbang sing melarat. Ancene iya. Burung karuan sing turu nang spring bed luwih tanek timbang turu nang pring kriyet. Ancen iya. Wong sugih turu nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut regane 400 juta. Sampeyan yo gak kira weruh spring bed model ngono iku. Wong melarat lho turune nang pring kriyet. Ya pring iku disigari terus dipakoni ngono ae. Jangan dikira terus luwih tanek sing nang spring bed. Turu nang spring bed regane 400 juta, mentul-mentul mendut-mendut. Lah nek ngipine dubur-ubur gendruwo. Lara kabeh tangi turu iso. Awak lara kabeh. Turu nang pring kriyat geger kecepet galar. Kecantol paku, tapi ngipiye mlebu restoran. Iya. Sate kare gule wis lengkap pokoke. Ngombene es degan, seruput. Ngelelir iki lho. Iler tibake. Tapi kan tanek turune, enak tapi turune. Ayo, sampean turu nang spring bed lek ngiprimu diberki gendruwo ngono iku. Lara. Makanya wong melarat wani ngenyek wong sugih, durung karuan yang mangan nang restoran mewah iku luwih enak timbang mangan nang tengah sawah. Ancen iya. Mangan nang restoran mewah, lek atine gak tenang, pikirane gak tenang, sik oleh sak lekan, nyendok maneh mlebu cangkem, gak sitok lebu. Balik. Kaget krungu ana wong dehem teko mburi. Lah sing dehem suarane persis wong sing diutangi. Nah, iki nonton guyune kok koyo pengalaman gitu. Kaget. Lah mangan nduk tengah sawah, lek gak mikir utang. Nyaman, nikmat, masih sego tok ambek sambel terasek lho. Entek-entekan. Luwe sambele tambah segone, luwe segone tambah sambele. Luwe sambele tambah segone, luwe segone tambah sambele. Entek-entekan. Iki ndek donya. Makane wong biyen ngarane apa? Donya iku sawang si Bantrono ta lah, donya iku sawang si sampean nyawang wong sing kaya aku ngene. Uripe wong kaya enak napa mboten? Ayo munggah ganten ana. Agen, nyah. Saya ngomong enak munggah. Ganten ana agen. Engko wis salah PN kabeh. Ganten ana. Agen, tak selehno ya. Ya sampe nyekel mik ngomong gorong 5 menit diantemi watu wong ya. Enak ya apa? Ini resikonya besar. Apalagi saya kan orang terkenal. Aku ya ngomong ada keliru titik iso dadi masalah gede. Keprocot keliru iso dadi kasus besar. Apa maneh kadek aku ngomong salah ditangkap sama jamaah, ribuan yang nangkep, jamaahnya nggak ngerti kalau itu salah, mesti ngomong dianggap pinter padahal aslinya goblok misalnya. Dilakoni, berarti aku kan menyesatkan ribuan manusia, menyesatkan banyak umat. Resikonya dunia akhirat. Makanya cara bayarannya larang pantes. Resikonya gede. Lah nek ngapunten sorry ya, nek cangkemmu kan gak beresiko. Mbok jeplak model kaya apa wis no problem wis. Gak beresiko. Makanya regamu murah. Lah nek aku ngarani enakan sampean ngono lho, makane sawang sinawang. Enak sampean ngaji kari longgo, iso sila, iso sembojong, iso metingkring, iso ambek rokokan. Iku malah ambek ngemiki kok. Engko wenang. Bebas. Coba aku ngaji ceramah nduk kene ambek rokokan, diantemi wong aku, dipisui wong. Nggih mboten. Iku jenenge sawang sing nduk donya ngono. Tapi nek akhirat enggak. Makanya kalau di dunia iso wong larat ngenyek wong sugih iso, durung mesti. Wong sugih uripe luwih enak timbang sing larat, durung mesti. Iso. Tapi lek nang akhirat gak iso. Mlebu neraka kate ngenyek sing nang swarga gak iso. Alah durung karuan nang swarga luwih enak timbang nang neraka. Durung mesti. Nang neraka jarene lara, kaitane lara. Suwe-suwe biasa lek wis adaptasi kok. Neraka kok digawe adaptasi. Di sini cuma kemungkinan, di sana ada kepastian. Maka umat Islam harus adil bagaimana menyikapi dunia yang hanya mungkin, bagaimana menyikapi akhirat yang pasti. Kejar yang pasti, jangan lupakan yang mungkin. Makanya sak pola tingkai wong mukmin niku diniati akhirat golek ganjaran, tapi gak lali nampa bayaran. Wong mukmin sejati. Iya, sak pola tingkai diniati golek ganjaran, tapi gak lali nampa bayaran. Dadi wong tani yo bismillah, niate ibadah, golek ganjaran. Golek wis panen nampa bayaran. Jadi pedagang katanya nang pasar yo bismillahirrahmanirrahim, niat ibadah, golek ganjaran, golek dagangannya lewaris berarti nampa bayaran. Jadi kiai kate ceramah yang ngono, atine ditoto bismillah, niat ibadah, golek ganjaran. Wes, sapa sing nerusno? Wes, kudu adil, kudu bijak, leh nyikapi, aja sampai keliru. Makanya lek wong biyen duwe filosofi antara donya karo akhirat. Nek wong piyen ya, donya iku gambarane sukete, akhirat iku parine. Woi. Siapa yang sungguh-sungguh menanam padi, dia akan dapat panenan padi
plus katutan suket. Tapi siapa yang terlalu serius nandur suket, jangankan padi, suket yang dia tanam pun belum tentu bisa tumbuh seperti yang diharapkan. Kok kaya gak paham loh. Iki padahal dalil yang paling fasih misalnya. Nek sampean saya gak paham, berarti ngenemu temenan. Tak baleni rungokno ya. Donya iku sukete, akhirat iku parine. Sapa sing temenan nandur pari, ini bakal panen pari katutan suket. Dadi ya oleh pari ya oleh suket. Tapi sapa wong ming serius temenan pertentangan nandur suket, jangankan pari, suket sing ditandur gorong karuan iso urip seperti yang diharapkan. Maka siapa yang menanam akhirat, siapa yang memprioritaskan hidupnya untuk akhirat, dia akan mendapatkan kebahagiaan akhirat. Dunyane katut. Dadi ya oleh akhirat ya oleh, paham? Tapi sapa wong sing mau petentengan golek donya, petentengan buru donya, jangankan akhirat, donya sing diuber gorong karuan ketekel. Tapi sekali lagi, orang yang memprioritaskan hidupnya untuk akhirat, orang yang mencintai akhirat, memfokuskan akhirat, mengoptimalkan akhirat dia dapat donyane katut. Silahkan adakan penelitian ilmiah bagaimana kehidupan dunianya orang-orang yang mencintai akhirat, orang-orang yang memperjuangkan kepentingan akhirat, orang-orang yang memprioritaskan akhirat, pasti donyane katut. Contoh kiai. Loh, sampean tahu ketemu anak kiai kaliren? Ayo ngomong cocokmu. Ya namanya kiai itu hidupnya diprioritaskan untuk akhirat, bahkan diwakafkan untuk jihad di jalan Allah. Jangan salah mengartikan jihad loh ya. Anggitmu jihad nggawa gendera mbek Allahu Akbar. Sembarang diobongi ngono iku. Rungokno. Woi. Namanya kiai, ya yang pantas disebut ulama. Itu orang yang memang memfokuskan hidupnya mengabdi kepada Allah, berkhidmat kepada umat, kepada masyarakat. Orang ulama ki wong ora kok wedhus diarani ulama. Engko suwe-suwe ana Syekh Ula Al Mukarram wedhus ngono. Sing rame nang gone medsos lho. Orang gendah. Jadi apapun kalau takut sama Allah diarani ulama gitu. La haula wala quwata. Dalile innama yakhsyallahu min ibadil ulama. Kowe ya setel ketoke pahamanmu yo ngono pisan kowe. Padha koplake berarti kowe. Ora paham yo wis. Orang yang memprioritaskan hidupnya untuk akhirat mesti donyane katut. Nah, contohnya para kiai ini sampean tingali. Ora ketakraan golek donya. Taman tau ngerti ya anak kiai nyuluh kodok golek bekicot terus golek tekek apa ngernet dodolan kokek ngono. Tapi donyane katut tok uripe nggo ngulang santri, nggo khidmah ning masyarakat, nggo mimbing umat, pokoke ikhlas ngono ya. Nggo ngaji. Dicukupi ambek Gusti Allah min haitsu la yahtasib. Ono ae. Nyatane omahe yo apik. Kendaraan yo apik. Mangan yo enak Mas yo dikeki wong. Ya rata-rata dikeki wong yo. Nang ndi dimulyakno wong, dihormati wong. Ancene diangkat ambek Gusti Allah. Coba, cek tas teko ya, kabeh ngeruyuk. Coba kaos abang iku sing teko. Makanya aku ki ngoyo terus alhamdulillah ono dandangane. Biasanya kan akeh banser, iki polisine cuma piro ngono. Kapolsek tekoe kari sisan. Biasanya langsung kepawal. Iki alhamdulillah panitia yo sigap. Soale lek gak ngono, gosong kabeh awakku. Lho kula niku sering mulai teko ngaji gosong ini, gosong. Ya rondo-rondo iku lho sing gak trimo ngolek, gak trimo ngotek, nyetot. Padahal wis dikawal lho sing nyerobot. Aku dhewe heran. Pokoke wong wedok-wedok iki lek nyawang aku gemes ngono model. Makasih. Duh. Subhanallah 11:30. Iya. Loh, sampean cek gak keliru. Jalan hidupmu, pola pikirmu, pola sikapmu, pola tindakanmu itu biar nggak salah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes, saiki wes. Nah terus, iya ya. Tahapan nggih. Tahapan uripmu cek bener. Imanmu kudu ketata sik, atimu kudu ketata sik. Makanya Kanjeng Nabi menjelang mau di Isra Mi'rajkan itu kan disucikan dulu jeruannya, simbol betapa kalau zaman kate nglakoni apa harus berangkatnya dari hati yang bersih. Kan manusia itu yang dinilai, yang diterima Allah, yang dinilai itu hati. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin. Astagfirullahaladzim. Tak pikir kene iki nggone santri tak pikir yo. Dijak ngaji nek model ngene iki kok. Oh ndak lolos. Maknanya takjak memperbaiki kualitas diri kita. Ngono ae ringkese ngono. Soale salat sebagai
buah tangan utama dari peristiwa mukjizat Isra Mi'raj, dan itu adalah barometer tolok ukur utama penilaian Allah atas diri kita, maka harus betul-betul bagus kualitasnya. Sementara ini jujur nggak jujur, ngaku nggak ngaku, sholat kita kalau dikerjakan dengan sendiri entah gimana kualitasnya. Semua yang datang di sini saya berani bilang maaf banget 90% kalau sholat itu ya 90%-nya ngelamun. Gini apa mboten? Podo. Ya walaupun melafalkan niat terus difasih-fasih no. Usyad. Nawaitu usyad. Usyal fardul maghribi thalath raka'ain mustaqbilan. Leh muni qaf ngate indil-indil merotol ini. Qaibalati krotok. Kepingin khusyuk, takbiratul ihram nanti melungker-melungker. Allahu akbar. Coba tekan kabira walhamdulillahi katsira. Udan terus. Wena karu-karuan lah. Kabira dagangan gak payu ngene itu. Allahu akbar. Wis pokoke ngono lah, wis ngono iku. Lah kalau kualitasnya seperti itu apa yang diterima? Ya, secara logika akeh gak diterima ya. Maaf loh ya. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Iki lek dijerokno titik, Allah itu maha baik. Dan Allah nggak akan mau menerima kecuali yang baik-baik. Lek apik temenan gak diterima ambek Gusti Allah. Loh berarti Allah itu pele-pele? Ya iya. Gak pele-pele biasa, pele-pele Allah itu. Nemen pele-pele nih. Loh, Allah itu pinter maha segalanya. Pantes lek pele-pele. Wong sampeyan sing gak pinter ae pele-pele kok. Nggih mboten? Kok gak semangat. Sampeyan lapo ae mesti milih sing apik. Nggih mboten? Tuku klambi milih sing banter sayang. Tuku jilbab milih sing. Tuku buah ya milih sing. Zaman gelek bojo milih sing, gelek mantu yo milih sing, gelek kiai kon ceramah yo milih sing. Cuma lek apik mesti larang. Pengen murah yo gelek sing gak patek apik. Lho opo ae lek apik ku yo larang. Wong kula sampean sing gak pinter ae lho, lapo-lapo milih sing apik. Apa maneh Allah sing pinter, maha pinter. Pantesan milih sing apik, dadi lek gak apik gak diterima. Hoi. Allah itu maha kaya, maha segalanya. Ya pantes to lek pele-pele wong sugih kok. Wong sampean sing melarate pele-pele kok. Ya cuma wong melarat itu pilihannya gak pati akeh. Tapi saya pele-pele, apa maneh Allah. Dadi lek apik temen gak diterima. Makanya dianjurkan sholatmu iku jamaah, lek sholat maktubah. Lek ijen merawasno, mbok diterima apa enggak? Padahal itu dadi standar penilaian. Awwalu ma yahasabu bihil 'abdu yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek jamaah akeh keterima lek jamaah ngono lho. Sehingga Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sepanjang hidupnya kalau sholat maktubah beliau selalu berjamaah. Nah, lawang gresik umat Kanjeng Nabi sing kendel-kendel. Sing penting sholat. Apa mana sing dicowok kali sunnah ae kok. Walaupun mau akad kan sunnah. Halo. Ya Allah, ya Allah. Saya kita ajak hitung-hitungan aja wes, balik cetek meneh, hitung-hitungan. Yakin gak pengen ngerti? Weruh lah. Lepas dari arti derajat itu apa? Ngapunten. Lek salat mujen ndok omah oleh siji. Lek gelem mlaku titik ndok masjid oleh 17. Iki gambarane ngene. Sampeyan misalnya jualan barang, lek sampeyan jual ndok omah payu 1 juta. Lek sampeyan gelem mlaku titik wis salah iku suarane bae truk sampah arek noleh. Dalane munggah gak kuat, mesine wis legrek. Ya karo padha karo bojomu nek wis legrek gak kuat munggah ngono iku. Noleh kabeh ku ding. Iku truk gak kuat munggah. Ya kan padha karo bojomu lek gak kuat munggah ngono iku lho. Jing logur meneh. Jing logur meneh ngono iku. Lapo antek noleh. Dilanjut mboten iki? Sampai lali aku. Sampeyan misalnya adol barang lek sampeyan dol ndok omah, payu 1 juta. Tapi lek sampeyan gelem mlaku titik tutup pasar, payu 17 juta. Dijawab, sampeyan ngono ku pilih adol ndok omah ta ndok pasar? Waras, pilih 1 juta atau 17 juta? Waras. Lha ono wong wis ngerti ngono lho. Lek mlaku titik ndok pasar 17 juta, lek didol ndok omah payu 1 juta. Kok milih didol ndok omah, pilih 1 juta. Iku wong waras ta wong gendeng? Waras ta gendeng? Nah, kabeh weruh, sadar, ngerti, yakin. Lek salat fardu ndok omah ijen oleh siji. Lek gelem mlaku titik ndok masjid oleh 17. Nah, gelem mlaku titik berangkat nang masjid, salate berjamaah. Gendeng ta waras? Gendeng ta waras? Waras. Lho wis weruh ngono lho, gak gelem mlaku. Gak ngelek sing 17, malah nang omah me oleh 1 juta me oleh siji. Waras ta gendeng? Waras ta gendeng? Sing jujur banter ngapunten wong Kembangan selama iki salate fardu salate maktubah akeh andi sing jamaah nduk masjid karo sing salat di omah.
Berarti wong Kembangan akeh andi sing waras karo sing gendeng. Ngapunten. Ngapunten. Lho kula sampean iki jodone jamaah, Bu. Lek gak jamaah yang merawasno akeh gak ketrimo ngono iku lho. Akeh gak ketrimo. Tapi lek gelem jamaah ketrimo. Sampeyan gak khusuk, potonganmu yo angel khusuk. Imame khusuk. Lho sampean katut khusuk. Baru kae jamaah ngono ku. Sampeyan gak khusuk, imame gak khusuk, mbok perkara mikir utang mbok apa ngono. Terus ana salah sijine makmum khusuk, katut khusuk kabeh. Iku enake jamaah. Lah saiki sampean gak khusuk, imam gak khusuk, makmum situ-situ gak ono sing khusuk. Lek bentuk soft, lurus, rapet. Lho iki baru kae soft berjamaah lurus rapet, ketulis khusuk kabeh, ketrimo kabeh. Sehingga kalau mau dilaksanakan sholat jamaah itu imam disunahkan memberikan komando kepada makmum untuk meluruskan dan merapatkan shaf. Lek mari koma. Mari koma. Sawu sufufakum fa inna taswiyatas shaffi min tamamis shalah. Ana sing min iqamatis shalah. Ya kaya lek Masjidil Haram, Masjid Nabawi yang ngono. Iqamah dhisik. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Imamnya kasih komando. Stawu. Stawu. Sudes Asr. Stawu. Abdurrahman As-Sudes ini. Stawu, stawu sufufakum wasuddul khalal. Kok metenteng lho ngono. Ya nasi ngomong, enak suarane. Gak enak yo gak laris omonganmu. Sing garano laris yo enake iku kok. Lek mengkene biasa. Gak harus bahasa Arab. Oleh sampean kira-kira dadi imam terus jamaah yang gak pati iso ngaji, gak ngerti bahasa Arab. Yo pakai bahasa Indonesia gak apa-apa. Jamaah sekalian mohon safnya, barisannya diluruskan dan rapat. Tolong kalau barisan depan masih ada yang kosong longgar diisi. Cara Jawa yo kena. Para sederek, sedherek jamaah nyuwun tulung barisanipun lurus nggih, ingkang tesih kosong ngajengipun dipun isi rumiyin. Ngono gak kudu menggaya. Makmume model ngene-ngene iki nang imame kawaya. Sawu sufufakum. Fa inna tasfiyata shaffi min tamamis. Carane makmum mbek tolak-tolak. Ngomong opo sih kowe? Malah gak cetha. Nggih cara Jawa gak apa-apa, obo-obo ngono iku. Ya tunggal enek tepak dadi Bilal nek mangkene ngarane Bilal kate ngunggahno khotib iku lho. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Iku mbok ganti bahasa Indonesia cara Jawa gak apa-apa. Kok gak percaya sih tak omongi. Weh. Astagfirullah. Sing penting aja rukune khutbah ngono ae. Sangingane yo gak gaya ngono. Itu bangane wis cara Arab ora ngerti. Wong iku yang mek pengumuman ngono ngandani sampean. Imam katanya ngendika ngono, lurus barisane lurus ngono. Nah, ukurane lurus iku kenceng. Rapet iku mepet. Pundak nempel pundak. Ukuran rapet ya. Pundak nempel pundak. Lah nek wonge dukur ndek, ya lengen. Sing digawe ukuran iku awak ngene rek, duduk sikil. Soalnya ono gawe ukuran rapet iku sikil. Wonge sing arang-arang, tapi sikile dipepetno, dadi mekekeh. Dadi wong salat ngadeg kaya wong wedok nguyu ambek ngadeg. Biasae wong ngene iki, lek sendakep ditekke nang ndukure dodo, nyengangik ngene. Terus gawe celana sak sore dengkul, ngene. Disawang tok ae lho posisine wis elek. Padahal orang sholat itu harus gagah. Ya sufuna fis shalah kasufufihim fil qital. Ya Rasulullah dengan para sahabat itu kalau membentuk shaf dalam sholat berjamaah seperti shaf barisan di medan peperangan. Gagah. Ya wis padha meneng Lho Islam ku ketokno syiare, ketokno gagahe. Makane mulai adzan ngomando iku, ngomando sing gagah. Imam yang ngono, Allahu akbar. Gagah ngono. Adzan gelekno sing gagah. Artinya gagah yo sing suarane enak, nyaring, sadu. Dadi sing krungu ternyo. Kanjeng Nabi nek gak ngono lah gak diseleksi tukang adzan. Lha apa sing ditunjuk Bilal bin Rabah dan Abdullah bin Ummi Maktum? Ya karena suaranya enak untuk menyentuh hati kaum muslimin dan muslimat. Makanya wong suarane elek kok adzan, iku hukumnya makruh. Lha apa? Ngerusak kuping. Tolong sing suarane jebrang-jebrak ada nyekel mic ya, Man. Gak kudu adzan sampean, tugasmu yang ngresiki telek cecek, tak ngisi kolam, tak nyapu ngono. Niku nanti kongkon adzan ya rusak mikir sak spikere. Sing nom-nom terutama lek subuh. Halo. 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 Dilanjut mboten iki. Aku mumpung gelem iki. Lho. Sampeyan gak percaya, aku isih tas 3 dino wingi, gak mulai. Semarang, Kendal, Pekalongan. 3 dino gak mulai. Saiki mau rutinan nduk kono, makane ana jadwal iki mergo ana rutinan nduk kono. Majelis An-Nur ngono iki. Meneh Kalimantan. Berangkat ora ono wisan. Kok gak ngandel percaya tak antemi sisane temenan.
Meneh aku berangkat nang Kalimantan. Melu. Mau. Tak kuat aku. Nah, iki yo imbasnya corona iku. Agenda saya yang ke Taiwan, ke Hong Kong, ke Korea, ya pending semua. Padahal aku wis diurus visa, wis dikono tiket. Anggitmu aku ngaji cuma nang RT-mu tok ngono ta. Ngene masih ngene iki yo tutuk luar negeri ra. Ya mbok kok diundang tutuk kono. Halo. Tutuk endi mau ya? Delekno sing semangat, tukang-tukang ngaten iki lho. Lek subuh terutama, ukuran subuh itu ukuran. Ukuran kesolihan, lihat subuh. Ukuran keimanan, lihat subuh. Wis ngono ae. Sampeyan makanya aku sering pesen, Bu, sampeyan gelek mantu lek kepengin barokah. Pasti bener, yakin hakul yakin barokah. Gelek arek sing rutin istiqomah salat subuh berjamaah nduk masjid. Gak kira salah pilih, gak kira keliru sampeyan. Repot, kembangan gak ono repot, mesti ono nduk kembangan. Coba areke umure 72 pisan. Mane arek sing umur likuran ngono gak kira ono. Ayo meneh, gelek ono arek kaos abang iku nduk masjid. Lek sampai ketemu sereten gawa nanggonku. Gak kira ono. Lek arek iku gak kira ono meneh, subuh nduk masjid gak kira ono. Gak kira ono. Tapi kok jam 8:30 gelek ono nduk warunge rondo lak ono arek iku. Wis ngopi pisan. Subuh iku ukuran, ngono lho. Makane sing semangat gelekno. Apalagi di subuh itu ada tesis as-sholatu khairum minan naum. Tesis maksudnya as-sholatu khairum minan naum. Salat lebih baik daripada tidur. Itu sebagai realisasi simbolik dari prinsip walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat lebih baik bagimu daripada dunia. Salat lebih baik daripada tidur. Salat simbol akhirat, tidur simbol dunia. Itu yang mengumandangkan harus lantang. Masya Allah kok ya gak paham kok. Soal ini berangkat dari keprihatinan. Nah, kalau niku lak sering subuh durung tutuk omah. Subuh itu masih di perjalanan. Jadi lewat masjid-masjid ngono. Krungu wong azan. Rata-rata sing azan subuh iku wis mambu kuburan. Coba cari yang muda, sing suarane enak. Ayo. Setatnya mulai tarhim. Cek syiar, kampung iku cek syiar. Coba cek pandane pantese yo. Kembangan wayah subuh nang masjid penuh. Masya Allah. Soalnya wong kene prinsipnya lak diwalik. Gak as-sholatu khairum minan naum tapi an-naumu khairum minas sholat. Turu iku luwih apik timbang salat. Wonten mboten sing ngoten niku? Ayo buktine wong Kembangan nek wayah adzan subuh akeh andi sing berangkat salat jamaah nduk masjid karo sing sik turu. Ah, masjid-masjid nduk Kembangan kene nek wayah subuh akeh andi wonge ambek cagake. Akeh andi wonge ambek karpete. Lah iya iku berarti an-naumu khairum minas sholat. Iki ngrungokno tagak sing wong sebelah kono. Makanya tak kongkon sing nom yo himbauan, sing enak ngono. Seje, suasana itu seje. Auranya beda. Coba tarhim aja loh, tarhim itu kalau masih muda, enak. Assalatu wassalamu alaik. Neng ati tercep. Ya imam al-mujahidin. Ati lu rasanya apa krungu tarhim model ngono. Assalatu wassalamu alaik. Griming. Ya nasiral huda. Ya masjid kene lek tarhim lak enak ngoten nggih. Ya percaya wong radio sing disetel. Gak enak ya apa ancane radio. Ya khairu khalqillah. Radio. Assalatu wassalamu alaik. Radio. Bareng tutuk azan ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kudu jongkrokno ya ngono. Lah itu ada komando as-sholatu khairum minan naum, harus bener mengumandangkan dan melafatkannya. Ada filosofi as-sholat dibaca panjang, dilakukan panjang, naum pendek-pendek saja. As-sholat panjang, naum pendek. Itu filosofinya. Ya sholatnya yang panjang, tidurnya yang pendek. Makanya apa maneh wis tuwa, gak kira turumu kuat suwe. Jam 09.00 sampai subuh gak kira kuat. Nguyut tok itu papat paling enggak kok. Lelar-lelir. Iki maknane dikongkon sholat. Enggak. Klemer nang jeding doprok. Yes. Ngono ku langsung cewek opok nang kamar mana? Orang jam yo ngelilir, klemer ndoprok. Yes. Opok. Balik nang kamar meneh. Lu padahal wis kadung teles, wis kadung adem. Ayo iku nek wis kadung kena banyu kan ademe tembus tok utek sih. Lapo kok males wudu sampean?
Prei, udur. Umurmu swidak 5 udur. Metu apa kecap ah. Alasan ae. Mangkane lek nglagokno as-shalat dawa naume pendek. Lha mangkene lek diwalik. Shalat endek naume kedawan. Sing bener ya as-shalat dawa naume endek. As-shalatu khairum minan naum. Wong radio. Gelek ana baterainya ana tak gak? Radio. Yo ancene saking enake. Dadi iku lek diartekno lek salate lho dawa. As-shalatu khairum minan naum. Nek diartekno ra ngene sih. Salat iku luwih apik timbang turu. Dadi salate dawa turune ndek. Lah nek wong kene lak enggak. As-shalatu khairum minan naum. Dadi sak watuk-watuke katut azan. Lha iku nek diartekno ya apa, Bu? Salat iku luwih apik timbang turu. Mangkane wong kembangan sing krungu padha kelon maneh. Jamaah nggih. Hoi. Sampeyan kate gak jamaah ya, alasanmu apa? Iku maknane sehari semalam kita di absen sama Allah minimal 5 kali. Datang dong. Katanya pengen dikasih, dipanggil sama yang ngasih masa nggak datang. Jare pengen dikai rahmat, dikai ridho, dikai barokah, dikai 17 derajat, dikai swarga. Nek diceluk karo sing kate ngekeki kok gak teko. Anjane sampean ki rada gendeng kok sampean. Oh kepengin dikeki lho, diceluk karo sing kate ngekeki gak moro. Ya wis pokoke ngene lho rek. Sedina suwengi di absen ping 5 yo moro. Itu artinya yo sak gagahe sampean ku setor rai nang Allah. Nggih, setor rai nang cek ketok Gusti Allah. Engko kebagian sampean. Setor rai nang Allah. Berusaha diingat Allah melalui salat. Berusaha diingat Allah melalui salat. Oke Bapak, kalau sudah sehari semalam 5 waktu itu sampean gak jamaah yo, seminggu sekali lah, Jumatan, berangkat atau disian. Cek klebu nang buku catatan sampean. Lek Jumatan ku budal dhisik. Aja kari. Loh, lek azan Jumat sudah dikumandangkan, khotib sudah naik ke mimbar membaca khutbah, bukunya malaikat ditutup, plek, malaikat menghadap khotib menyimak khutbah, ngrungokne khutbah. Lah sampean sik tas teko, kecatet napa mboten? Lah sampean ki 5 waktu gak tau kecatet, Jumatan gak kecatet sisan. Makhluk nomor piro men? Ngono ku lek ditakoni wong ya alasane, aku Jumatan plus. Nek kok Jumatan plus, berangkate kari mulai dhisik. Haji plus kan ngono. Wong haji plus iku ya berangkate kari mulai dhisik. Aku Jumatan plus. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim. Ya wis jam 12. Emoh. Ngaji kok oleh mari opo karepe. Emoh. Ya wis. Ya. Ya iki maksudku sampean iki tak paling tidak seimbang ngono lho buntunya sampai akhirat. Wong kabeh sing ngekeki Gusti Allah tapi sampean sering lali nang Gusti Allah. Ngono lho maksudku. Ya rata-rata wong kene lak luwih milih donya timbangane akhirat. Luwih seneng barange Allah tapi gak seneng Gusti Allah. Luwih milih jajane Allah tapi gak gelem milih Gusti Allah. Luwih milih rezekine Allah. Tapi gak milih Gusti Allah. Buktine lek dikai rezeki akeh, lek oleh rezeki akeh sering lali nang Gusti. Halo. Nggih napa nggih? Misalnya sampean duwe toko luar sing tuku sampe ngantri-ngantri, sibuk ngedoli wong tuku lho. Terus ono adzan asar teko masjid. Ayo milih masjid ta milih toko? Sing banter masjid ta toko? Salat jamaah ta ngedoli? Ganjaran ta dhuwit? Yang ngono ku raimu. Lah iya, mangkane sepurane wong kembangan iki masih wis tuwek-tuwek tapi kelakuane kaya arek cilik. Anjane wong kene iki ya mantan arek cilik. Lih, arek cilik iku luwih milih barang timbang wong. Arek cilik kan, mergo gak ngerti nilai, makane dekne luwih milih barang timbang wong. Coba, ana arek lanang cilik umur 3 tahun, weruh wong wedok wayu andum permen. Arek cilik umur 3 tahun mau pilih sing andum ta pilih permen. Ya permen wong gak ngerti. Iku arek cilik pilih permen. Tapi nek arek lanang umur 50 tahun saiki. Pilih permen tak pilih sing ngandum. Ya cerdas kok. Mergo wis ngerti nek regane larangan sing ngandum. Rasane ya luwih enak sing ngandum. Ngono lho. Lah sampeyan niku ternyata selama ini luwih milih permen, gak milih sing ngandum.
Wong zaman luwih milih donya, gak milih sing ngandung donya. Paham tak gak ya ya? Zaman luwih pilih duit, gak pilih sing ngandung duit. Iku kelirune sampean. Ayo coba Mas, Bapak. Iki guyon tapi temen. Tak bocoki meneh. Pilih ndi sampean? Apem. Sik tala. Ono wong ngomong apem langsung. Sampean pilih ndi sih? Apem karo Mbak Siti sing pinter gawe apem ngono pilih ndi? Lah iya. Sapa pilih apeme Mbak Sri? Kok pilih apeme Mbak Sri, apeme Mbak Siti? Ya lek sampean pilih apem sak pira apemmu iso entek, sampean duwe apem pira elak entek sih. Tapi lek sampean pilih Mbak Siti, Mbak Sri sing pinter gawe apem, masih apeme sampean entek lho. Mbak Siti sik duwe. Gawekno maneh lho sik iso. Butuh pira sih sampean? Digaekno. Iki lek sampean pilih pangkat, pilih duit, pilih donya, sak pira pangkatmu, sak pira duitmu, sak pira donyamu, iso entek. Tapi lek sampean pilih Allah yang punya segalanya, pangkatmu entek, duitmu entek, donyamu entek, Allah gaekno meneh iso. Allah ngekeki meneh iso. Iki rahasiane kiai-kiai, makane kiai gak tahu kentekan donya. Lho, kok ngguyu lek kiai temen lho ya. Lek kiai temen gak tahu kentekan donya. Lha apa? Mergo pilih sing duwe donya, gak pilih donyae. Nek potonganmu kan pilih apem. Olehmu ya cuma apem iku tok. Kadang gak ketepaan apeme bosok. Mambu. Oh, jemek barang ngono apeme. Coba sampean pilih sing pinter gawe apem. Lek apem sing wekmu jemek mau diganti. La haula wala quwwata illa billah. Embo. Para kiai ku pilih Allah, gak pilih donya, makane donya iku cukupan. Ku tak contohno to mau. Omah apik, kendaraan apik, mangan enak, dihormati wong, bojo ayu. Janji kiai temen bojone lak ayu-ayu. Kiai temen iki tau mondok, suwe mondoke. Gak cuma diluk ngono gak, suwe mondoke tirakat, riyadhah, zahir batine siap, zahir batine kuat. Ngono, yo duwe guru, duwe kiai, kiyaine terus sambung sanate sampai hadratul Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ngono, ya iso maca Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Bari, Fathul Wahab ngono ku iso. Kiai temen, nek kiai gak temen nih, titik Fathul Wahab sing diwaca, Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter. Duwe sanad sampai tutuk Syekh Google radhiyallahu anhu. Oke, sampeyan buka-buka HP oke, tapi manfaatkan untuk pahala, harus bernilai pahala. Kayak golek ibaroh, kayak golek sing bener-bener kitab-kitab sing bener utawa meneliti. Tapi sampean kudu selektif, kudu hati-hati. Soalnya akeh sing digubah, akeh sing dirubah tujuannya untuk menyesatkan. Lah nek kitab kuning iku aman sampean. Nek sampean gak pati iso ngaji, sampean mung pedoman karo iku, sampean gak ngerti iso bahaya. Takok sing ngerti, koyo ngene-ngene iki. Dadi mangkel aku. Hoi. Napa kiai kok bojone ayu? Ya soalnya kiai iki hiburane cuma bojo. Atau golek hiburan karaoke ya gak pantes, biliar ya gak pantes, hiburannya cuma bojo iku tok. Ngono nang elek sisan kaya taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Makanya Gusti Allah adil, kiai ku rata-rata dikai bojo. Ayo, ngapunten. Lah sampean kok gak dirapi kiai, soalnya rupamu gak standar. Wis ngono. Lah ket mau cengengesan ae kok. Makanya aku kok gak dirapi kiai ya. Ya ngono ku ngaca. Kurang ayu rupamu. Soalnya dirimu gak bisa menghibur ketika kiai lagi capek, penat, pikiran mikir umat ngene-ngene. Sapa sing bisa menghibur? Nek tutuk kamar terus, bah, ngono. Setelah tenang ae sampeyan apa sih? Kan apa. Ngene yes. Lah nek sing menghibur model ngono-ngono iku, gak mandi. Wes, moh. Aku gorong ringkes-ringkes kelambi, gorong apa. Wis sepuntene sing kathah. Mboten ngapunten sing kathah, ampun jam 12 nggih. Setuju ngapunten. Moh. Pun nyuwun datang Gusti Allah diparingi selamat sedaya. Nggih ditungakno bangsa Indonesia yang dicemaskan dengan adanya wabah virus. Heeh. Ngono ku yo jenengan yo jogo-jogo nemen, waspada yo. Lebih hati-hati iya, tapi nggak usah terlalu panik terus sampai lali sembarang-barang. Koyok-koyok terus meningkati mati. Ngger kesenggol wong iki mati. Ya gara-gara ngono iku kan terlalu di piye ya oleh ngarani. Waspada iya harus. Tapi nek intine nek cara kula budayakan hidup Islami. Sampean hidup dengan gaya Islami insyaallah. Urusan mangan ae misalnya. Tidak makan sebelum lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Satu. Lah potonganmu kan enggak. Gorong luwe wis mbok emploki ya. Wis wareg sik mbok terusno. Jadi banyak penyakit yang faktornya dari makanan. Halo. Haram-haram ya dimploki barang ngono iku di antarane. Terus budayakan toharoh, budayakan sesuci. Kita fikih iku bab pertama mesti toharoh kok.
kebersihan bagian dari kesehatan, bagian dari keimanan dan seterusnya dan seterusnya. Terus ojo lali ndonga nyuwun nang Gusti Allah selawat sing akeh ndonga sampean oleh ijazah ndonga teko kiai sapa iku amal mantep benteng yang doa silahul mukmin ndonga iku senjatane wong mukmin kok tembus tekan arase Gusti Allah selamat wis ngoten nggih. Nek janjane nek wabah iki biyen wis mulai ana jenenge taun pagebluk iki biyen wis mulai ana esuk lara sore mati pagebluk ngayang kori apa jenenge ngene kok sore lara esuk mati iki biyen wis mulai wis ana iki biyen sebabe apa cuma biyen teknologi kan gak canggih iki ngrungokno tak gas ya aku kok wedi ngomongi sampean malian. Lha sampeyan kudu yakin karo kekuatane donga apa maneh kuasanipun Gusti Allah sehingga para alim para kiai sepuh nganjurne kula panjenengan ken ngatang-atake mau selawat di antarane selawat tibil qulub selawat gawe tombo selawat syifa terus sampeyan oleh ijazah donga-donga teko para kiai ngono iku sampeyan maca iku sing bentengi sampean wis nyuwun pangapunten sanget wis kliwat-kliwat iki aku ngaji moh ayo mela aku tak critani dhewe ae apa ya seneng tapi ya gak ngono carane terus remek aku nuruti sampean ono nang ngisor kari terus ngono ancene gawane wong ndok ngisor yo ngono iku ngapunten sing kathah nggih ngapunten sanget nggih kita iku mari nata mangan ta oh iya ngumurtine aku luwe ketawa panitia departemen perberkatan wis seneng aku kembangan subhanallah semangat padahal biasanya ndok kota ngaji bengi gak kira kuat akeh-akeh ngaji ndok kota iku lah sore-sore tapi asline wong desa kabeh sih makane mosok wong kota kok ngono iku model pantes blas iya ancene aku desa ya mergo desa iki sing gak ana laris yen ngapunten sanget yen ngapunten ayo bareng-bareng nyuwun dhateng ngarsanipun Allah muga-muga majelis niki manfaah maslahah barokah fid dunya wa dunya wal akhirah omonganku sing gak pati enak dirungokno aja lebokno ati iku mek bumbu ngono ae PN hikmahe PN ilmune yen ngapunten sanget nggih ndonga muga-muga kula sak keluarga sampeyan sak keluarga dulur-dulur sing diuji Allah dengan sakit mudah-mudahan segera diberi sehat yang lagi sulit mudah-mudahan diberi kemudahan yang lagi susah mudah-mudahan diberikan kebahagiaan yang punya masalah diberikan jalan keluar yang terbaik nggih nyuwun datang ngarsanipun Gusti Allah muga-muga kita halus sunnah wal jamaah khususnya An-Nahdliyah diberikan keistiqomahan tetap bertahan di negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai. Nah, secara umum bangsa Indonesia mudah-mudahan selalu dijaga keutuhannya, diberi keamanan, keselamatan, dan virus corona yang menghantui dan membuat banyak pihak panik ini mudah-mudahan segera dilenyapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sehat wa afiyah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin salihah bi jahi nabiyir rahmah syafi'il ummah wa bi nadhitu al qabul wa ijabatis sulh husulil amali wal ma'mul bi jahi sayyidina Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala ma nawaina wa ala ma nawu bi salafina salihah min jazakumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ini hadir guru saya waktu saya nyantri di Pondok Pesantren Taklimul Quranil Azim Sampurnan Bungah Gresik. Salah satu guru saya Fadilatul Mukarram Kiai Haji Suratin Abbas. Ini beliau gurunya hadir. Mohon keikhlasan beliau untuk mengimami doa khatmil majlis pada hari ini. Iki lho wonge mbok sawange. Gantengnya jelas gantengan aku. Beliau salah satu guru saya. Monggo Pak Kiai Haji Suratin Abbas kersa paring barokah doa. Kondur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adada kamali. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya da'imal fatin al bariyah ya basital yadaini bil atiyah ya sahibal mawahib saniyah shalli ala sayyidina Muhammadin khairil warasajiyah wa fir lana ya dal ula fi hadhil asyiyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallim tahassana bitil izzati wal jabarut wa tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut. Allahumma shrif annal adza wal mu'dzina wal balaa wal waba wa ta'un innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shrif annal balaa wal Allahumma shrif annal balaa wal waba wa ta'un innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salim dinana wa salim dunyana wa salim akhiratana wa la tusallit baqtana imanana wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khairiyat dunya wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma khtim lana bil imani wal islami wa husnil khatimah
Allahumma khtim lana bil imani wal islami wa husnul khotimah. Allahumma khtim lana bil imani wal islami wa husnul khotimah. Allahumma ja'al auladana wa talamidatana awliya kurama ulama fuqaha sulaha su'ada fid dunya wal akhirah. Allahumma inna auladana tarabana min ahli ilmi wa ahli khair wa la tajalna wa iyyahum min ahli syarr wa rabbana hab lana min azwajiنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Matur suwun nyuwun pangapunten subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.